takon sing ora ngerti. Nolo garing iya iya. Iku wis jangkep lekmu ngatur lagun bunutane bapak petugas keamanan. Gentos wonten malih ramane apa? Ing ngamunduti menawa priyantun saking galang. Bundutanipun sinom parijoto. Alon-alonan yo. Nah, nggih. Kalian kangge ngasok tau. Mboten nyamat mboten, Mas Tok. Anu to yo. Anu sing sinom parijoto slendro cengkoke kados cengkok gareng. Sing bisa ibu imbang riantik kabeh bisa. Ning mboten kaya si gotik kaya niku. Gotik niku larase kados anu nutuk sentem kaya niku. Monggo Mbak Gotik kula tulis sinom parijoto. Eh, cengkok garing Mas. Bejang tapi nyenepe jengit. Yeah.
Ibu Imbang Riantik. Sami-sami. Presiden saking tlatah Banyumas ingkang pilenggah wonten kecamatan pundi? Kebasen. Kebasen. Ingkang berdo wisilin wonten dusun Bentul. Oh, Bentul nggih. Bentul tuh gak lekali salah nggih. Kula kang ngetelah niku nggih. Nolo garing iya. Kanggo ngaso sawetara nglelipur atiku. Nggih, sinambi ngentosi kantong kang bawa wangsul. Isih arep ngatur agon pun nggih. Anak putu kula sing sami dados paladen Sinoman Glidik niku ugi mundhut dipun tilari lelagon ingkang nang semakin manah joget apa nggih kalian joget tiba nomring kanca waranggono saka Sumpiyuh sanesipun kabeh merata medhi diaturi nembang awit miap pasuryan dandan sinden ki nganti rong jam suwene yen widadi alise wis ndreketit mulan nanggal siji idep-idep templekan. Iku yen ora ditampilake ndak nelongso. Oh nggih, mboten apa-apa. Mbak Sartini, Mbak, kula aturi jumeneng, Mbak. Mboten usah diringi alon-alonan mawon germet-germet kaya duwe mlaku yen niku. Monggo nggih. Mangke jumeneng lagunipun nggih karmanipun panjenengan sewanten pelog. Germet-germet. Iya. Lagune apa? Lagunipun swanten pelog. Ayun-ayun. Mangke dawah katodene nika no gambyong nika. Sengsemipun ing kagungan dalem menawi kendangan seragenan pun ping kalih kaping 3 menika. Nggih. Ya sikimu. Aja bunek urung arep nyawur iki. Iya. Thank you.
simak. Wonten tamu saking Tegal kok niki, tebih saking Tegal sak kanca rawuh mriki. Nggih perlu nresnani dhateng kula sak kanca. Sapa? Asmanipun Bapak Cipto Rasa. Iya. Pundutanipun lagon kagem para kawula muda. Judule apa? Angge-angge orang-orang iku sing dikarmi dening para muda. Nggih, mboten ming sesepuh ingkang kula aturi sekarang niku para muda ugi kula aturi lagon ingkang jumbo kalian katenaning mana sing nembang sapa? Nimas Putri Gandatapa Baturaden. Mbak Bibi, Mbak, kuraturi jumeneng, Mbak. Iku rak duet. Duet apa duit? Duet. Priyayi loro. Duetipun yen ana kakung, yen ora putri. Niki entene putri. Nggih, duet kalian putri, monggo. Mbak Rini duet kalian Mbak Wiwi. Lagune angge-angge orang-orang latinipun dipun tepakaken kalian mik mangge kados wonten kakung nggih. Dadi Mas Terima kasih.
kon lagu kok werna-werna. Apa ki mau? Angge-angge orang-orang penyanyi ndi sing durung nembang kantun kalih. Niki kangge kantun piyambak. Sing jenenge sapa? Mbak Fitri Handayani kalian Mbak Herawati jumeneng sareng-sareng. Iya iya iya. Kowe ngerti apa tegese ABG? Anak baru gede. Ah, pinter. Lha iki aku tak minangkiri lagu pundutan keluarga ingkang kagungan dalem ingkang pilinggahing Jakarta. Kula aturi lagon ABG tua. Ayo sinten kekalih beraturi sareng-sareng duet lagune ABG tua. Dadi Mas. Thank you.
Lho kok rempek temen lolo garing kendang drum balungan karo playere. Lho kok pas temen rempek kuwi jenengan. Nggih. Niki asline pun campur sari.